Gimana ketok gleleng ngono lho. Wis ora rasa kesuwen gek maju. Kakang Gatotkaca diundurke. Apa perlu digawe wirang, pokoknya digawe mundur, digawe wirang. Oh, siap beres. Aman. Boten saged mabur ki. Wo, Dring. Lali aku. Rada nyerak rene. Wis ngono gek mabur. Wis ngene wae rasa kanggo gamelan. Wis pongedan iki nek. Irekata Sang Gatotkaca yen mapakaraka suta Takapira Kresna muji rakta siktinira ing Sawa Gatotkaca. Ana sing madharwa karo aku, sawa? Gatotkaca, kowe sapa? Aku ya Gatotkaca. Kowe sing sapa? Ayo. Petruk kanthong bolong ana ngendi? Petruk kanthong bolong ana ngendi ora usah mbok delekake. Ora ana sing ndeleke Petruk kanthong bolong. Anane Gatotkaca padha Gatotkaca. Ayo saiki didu Gatotkaca karo Gatotkaca. Ampuh Gatotkaca sing asli apa sing kawe? Ayo didu, ayo. Mutiar. Dong jelek. Tang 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 tang. Tatang. Tunggu tak gendung. Tudahlah ketung. Kowe iso kaya ngene ora?
Dimas Gatotkaca pun mundur mawon. Ana sing madha rupa dadi Gatotkaca. Apa iya? Pun boten sah majeng bangane dipadani karo kono. Ngono Dimas? Ya, inggih. Ning tenan ora apa-apa rasa maju pun boten sah timbang kewirangan ya. Ayo. Truk. Pun beres. Kula pamir kula mabur terus tak oncalke. Wis ben. Ning ya nyatane isin kewirangan kok. Lah iya. Tur Kakang Antarja bareng ora sida maju kemu. Mesti dikandani Kakang Gatotkaca nek maju mung kewirangan. Lah nggih. Terus sakniki pripun? Gawe sing maju iso ana siji meneh. Sinten? Sinten sik maju? Wah, nika. Ndara Janaka. Lah iya. Ya mung kurang siji kuwi meneh Bagong rene tak dandani. Oh, oke beres. Aku nek kon dadi Janaka senenge ora jamak dadi wong bagus. Serada gleleng sithik ora apa-apa. Yo. Cekat. Ngapa tambagan? Pun. Murang ambegan kok iso wangsulan. Ning. Wis gek maju. Iya. Wah, aku ra iso ya. Wis mengko dipraktekke ning kono. Iya. Sopo meneh sing wani musuh karo Janaka ayo tak tandangane. Wani karo Janaka. Kowe sing madha rupa dudu. Aku sing Janaka. Sing asli mung aku. Kowe madha rupa karo Arjuna ya. Kowe ngaku kowe sapa? Sing ngutune ngaku kuwi kowe. Arjuna kok raine ireng. Arjuna ki wong bagus.
kaya aku Prada raine. Ayo kowe sing palsu. Sing modho rupa iki kowe dudu aku keparat. Wani modho rupa karo aku ayo. Yen pancen nyata kowe sekti. Mungsuhmu dudu sapa-sapa nanging mungsuhmu Arjuna. Mungsuhmu Janaka. Ayo aku ya ora wedi karo kowe. Kowe njaluk diwirangke nganggo cara apa? Kowe njaluk diwirangke nganggo cara apa? Tiban tanganku pecah sirahmu. Ayo tiban tanganku. Ora ngopo-ngopo. Tudelan itu. Ya mati kowe sini. Wirang kowe. Nyai Arjuna rumangsa diwirang-wirange karo Bagong karo Petruk. Monggo genah pakartine Semar iki luput Arjuna. Lho wonten dawuh. Tetep arep melu pun Kakang apa arep sumusul marang kadang-kadangmu? Merga tak wis padhake galuh kae. Yai Puntawerkudara lan kembar malah wis padha budal menyang Karang Kadempel. Mongko galuh pusaka katelune uga malah wis uncat saka gedhong pusaka. Nggih. Kula nderek Kuku Prabu kemawon lajeng keparengipun. Wis ayo. Nderek pun Kakang golek srana kanggo nggagalake kang dadi gegayane Semar nggone bakal mbangun kayangan Arjuna. Monggo kula nderekaken.
Dimas Antasena iki mau sing wis ngewangi Petruk karo Bagong. Heeh. Lah iya lah. Wis ben wae lah wa Kresna karo Mamana Arjuna malah do lunga ning kene iki ya. Wah, ya senajan wa Kresna kae sing Sang Hyang Wisnu nanging isih kesandangan kulit daging dadi ora bisa wales kok ino lali salah lan apes. Mbok menawa Prabu lagi kemendungan, lagi peteng jagate satemah banjur kaliput budine banjur nguja hardaning kanepson. Mula nek lagi ngono kae ora perlu ditutke, nek perlu dielingake kaliputing budi wa Prabu. Mula iki mau pancen aku ngewangi Petruk, ngewangi Bagong. Merga Antasena ki watake sapa sing salah tak selehke, sapa sing bener tak belani. Banjur prayogane kepiye Dimas? Ya prayogane kepiye Dimas Antasena? Wis saiki ngene. Perkara wa Kresna lan Paman Janaka saiki do lunga wis ben wae. Malah prayogane saiki awake dhewe mengko prapepunden Pandhawa ning Karang Kadempel lelakon iki tak aturke ana ngersane Kakang Semar. Prayoga Dimas ayo. Ning Karang Kadempel wae. Ayo Kang.
Anjrengkang puspita kasiring samira nomre sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras retnaning driya Kakang Narada gara-gara ingkang tumandu ing kayangan Junggreng Saloka jebul menika wonten suwanipun wayah ulun Narayana Kakang Narada. Nah, inggih. Kaluran sabdanipun Adi Guru ingkang wayah niki sowan munggah wonten ing kayangan Junggreng Saloka. Inggih Kakang Narada. Ingkang wayahipun Kresna sowan kanthi badan wadak pramila ndadosaken sumuking gara-gara ingkang mekaten prayogi lajeng dipun piji mangarsa Adi Guru. Inggih Kakang Narayana. Tanpa pepindhan bombong ing cas ulun, labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting ngosik ulun lan tanggap marang kahananing jana luka. Inggih pukulun. Tanpa kula matur, mestinipun Hyang Adi pukulun sampun prisa menggah kawontenanipun. Iya, Nggir. Prasajan wae. Ulun wis suninga mungguh apa to ingkang dadi tekad kita, sekti mung bakal matur lan wadul mungguh ancasing Kakang Semar nggone sedya mbangun kayangan. Lan sektine ulun uga ora narimakake. Ora narimakake marang lekasi lan ancase Semar sebab yen Semar bakal mbangun kayan iku ulun anggep nyahak wewenanging para dewa ing kayangan. Lho dulu ya kok. Kaparang semula atur, Di. Kula sun adi babakan menika sampun ngantos kada ati kejeron penampi lan sampun ngantos anggadhahi panyokra bawawon ingkang dhateng Kakang Semar. Awit menapa sedyanipun Kakang Semar badhe mbangun kayangan menika tumrap kula menika pengajapipun tumuju dhateng kautaman lan ingkang dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten kok lajeng badhe mbangun kayangan kados kayangan Suralaya suduk pangodal-odal kaendran lan sanesipun menika bawar pisan niku mboten Adi Guru. Nah ingkang badhe dipun bangun inggih ingkang badhe dipun bangun menika nggih kayangane menungsa niku tegese Kakang Semar badhe dandan-dandan budayane watak nista lan mestinipun Kakang Semar inggih badhe mbangun pembangunan ingkang wonten ing Karangka Dempel. Dados menawi kula menika malah kedah dipun sengkuyung Adi Guru. Boten Kakang, boten. Cetha yen ancasi Kakang Semar menika nyahak wewenang ulun. Krana tumrap ulun kayangan menika inggih papanipun para dewa ing kayangan. Pramila kedah dipun cabaraken. Oh, nggih monggo.
Neng kula sampun ngemutaken lho menika, sampun ngemutaken. Mangken lakone diwalik yen mangke genti Kakang Semar sing duka-duka kalih Adi Guru. Kula tunggak waru mboten melu-melu tunggak dadap mboten melu garap lho Adi Guru. Kagyatrisang Wang Girinata warang aturira sang resikane Kaputra saksana gya nyidhikara melang cipta sampun Kakang sedaya badhe kula dadaki Narayana kita ayos melang ulun uga sabiyantu sedya nyabarake sedyane Kakang Semar. Waduh matur sembahan pulun Yaya Kresna Yayi Permoni Durga kula wonten dawuh pulun. Kita wae bebarengan lawan Kaki Kresna mudhuna ing Marcapada. Mungkih Budi Sarana nyabarake kabeh sing dadi sedyane Kakang Semar. Inggih dhateng sendika. Nanging lajeng kados pundi prayoginipun lampahan caranipun gagalake. Mangsa bareng nggon kita gawe karti sampeka. Purbawasisa ulun paringake marang jeneng kita Durga. Nun inggih ngestakaken dawuh. Nuwun pamit pukulun. Nadyan kula inggih nyuwun pamit pukulun Durga lan Kresna ingkang padha prayitna ngati-ati. Tatkala Narapa Kresna kantula sanyagra ring Resi Jahnawi Suta kamunggah kalihira ing rata Batoban wayah
Kresna. Kepasange ngatuju ing inu dene pukulan Sanghyang Jagat Girnata rasa rujo yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Malah uga wis dawuh marang awake dhewe mangsa baranggane gagal aku Kakang dadi gegayuhane Semar. Inggih lajeng keparengipun Kresna, apa dene Arjuna jeneng kita sakloron bakal ulun dandani dadi buta lan dadi gajah. Kanggo srana nyabarake ancase Semar giri godanan wewengkon Karang Kadempel Kresna lan Arjuna. Nggih ngestahaken dawuh pukulun, nggih ngestahaken dawuh pukulun. Wis megang napas ulun siji karaya ngger. Jaramaya wonten dawuh Bubutari Wadyabala baju barat jem setan priwayangan sananane budalna kabeh supaya ngiri godha wewengkon Karang Kadempel gagalke Semar nggone bakal bangun kayangan wong kiwa tengen kono giri godanan sing jejeg tok gawe bengkong sing bener tok luputke sing padhang tok petenge sing bening tok gawe buthek inggih ngestahaken dawuh Bubutari. Saya dalu raras apyara sorot lintang kanggo madhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karenggiwan
putyanira sang dwija rombrengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang iler-iler tandure Kong. Iki kok metu nganggo ilir-ilir. Lah ya karang ya ngoyak wektu iki wis jam 1 kliwat 5 menit. Ada wis tekan goro-goro ya alhamdulillah. Heeh, wis tekan goro-goro iki sono ngendi, Truk iki, Truk? Iki soanono PG Kebon Agung, Malang, Jawa Timur. Wah, lha apa? Ha iya. Wong mulane gayenge ora jamak ya. Heeh, iki nek adoh saka omah ya niki kok. Heeh. Tur iki ya sing kepan sing nonton ki ya wis akeh. Dadi mau ya apa jenenge visi misi intine wis dijelaske ana limbukan mau teko. Heeh. Saiki kari minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Ha iya. Iki awakku wis rada ora kepenak ning ayo kudu semangat. Nah iya. Iki mau karang baterai HP ku ki entek. Lah terus kepiye? Ya mau ana apa jenenge? Pamundutan sing saka HP mau wis tak kirimke ning nomere Mbak Lintang. Mbak Lintang nyuwun anu pambiyantunipun membaca apa jenenge? Pamundutan. Heeh. Nggih, Mas Gading. Mas Petro. Mas Petro, nggih. Kalih wau tes enten caping gunung ta wau? Nggih. Nggih. Wonten caping gunung dan pamundutan yang ada di HP juga ada banyak, Mas Gading. Nggih. Anu dibaca. Nggih. Yang mana dulu ini nggih? Monggo pun. Nggih. Ini ada nderek nyawer Mas Gading kalih Mbak Lintang. Kula Pak D. Darto Banjarmasin. Nyuwun Mas Gading bawa nyidam sari, gandrung Mbak Lintang, nembangnya duet, matur nuwun, semangat dan sukses Mas. Sudah transfer 200. Terima kasih. Nggih. Pak D. Darto.
Ini ada lagi Mas Gading. Nggih, Selamat dibaca malam. riyen mawon. Mas Gading, saya request tembang ayang-ayang Mas Gading duet dengan Mbak Lintang. Nggih. Tali AC 300.000 dari Mas Danar Mandiri Sleman Yogya. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, saya enten melih. Wonten. Nggih, Sugeng dibaca dalu Mas sedanten riyen. Gading. Nyuwun jineman gladek glinding ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo saking Ibu Suharmi Aza Depok Jawa Barat. Nggih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas. Ajeng nyuwun langgam yen ing tawang ana lintang atau nyidam sari dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dari Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, matur sembah nuwun. TT dari Lintang Paukir Fans request ayang-ayang yang nembang duet Mas Gading Mbak Lintang. Nggih, terima kasih. Sugeng dalu Mas badhe nyuwun tembang Kadung Tresno saking Yusuf Jepang. Nggih. Sampun transfer 200.000, terima kasih. Sudah Mas Gading? Oh, J, sampun iki. Sampun. Matur sembah nuwun. J. Nggih. Oh, J. Nggih. Yo, iki ana meneh, Gong. Heeh. Diwaca, Gong. Yo. Pak Darang kula nyuwun gending caping gunung. Napa niki? Caping gunung napa niki nek ngaten iki? Wah, mulus kok. Amit. Nggih. Pak Dalang kula nyuwun gending caping gunung Meduroan. Oh, nggih. Ingkang nyekar Mbak Anting saking Pak Ireng Druju Paga. Oke, nggih. Dari nyuwun caping Gunung. Oh, nggih. Meduran Mbak Anting. Nggih, sekalian iki mangke caping Ayo gunung. Mbak Anting yo. Sekalian mawon Ayo, sakniki. ayo. Yo, bawa dhisik. Nggih, dibawani riyen. Monggo Mbak Anting. Ya mikir diurepke sik ya. Mboten usah goro-goro soalnya. Weh, iso jam 1 kok ora apa-apa ya ngadeg kowe. Yo. Heeh. Medun. Sampun. Ya. Radi waton ya Mas Gading. Nggih, monggo. Pun. Ya tenan kok.
panas ojan lenga-lenga sayang Jabi gunung make api nek akalaban son barase barase kula piyambak Di nganu, di Oh, ngejak, temani ngejak. Mbak Elisa. oh ya ayo Monggo. Mbak Elisa Jawa biasa, aku Jawa Madura ya. Oke. Langgam dulu apa langsung nggih? Manut pengendange, soalnya mut-mutan. Langgam dulu ya Langgam Jawa. Nanti dangdute cara Mendoro nggih. Oke. Oke, siap. Langgam dulu Mas Wahyu. Dek jaman berjuang jer kelingan lana-lana pipin tak openi ning saiki ana ngendi
dosen nih Iwan ya. Amin. Nggih, menika wonten layang nggih, Mas Kakang, Mas Karim, Mas Petro sekalian dibacakan. Assalamualaikum nggih, Mbak Cange udah ganti Mas Petro nih Pak, nggih. Nyuwun lagu Meladiri Nonce Kutut Manggung saking kula Pak Samad Belung Roto RT 9 ya pokoknya itu ya. Niki pokoknya enggak semuanya bisa dihaturkan nggih Bapak Ibu, nanti mbok menawi satu atau dua diantaranya kemawon nggih. Ini Mbak Lintang, ayo Mbak Lintang boleh maju ya Mas Gading. Nggih. Nggih. Lagunya milih dari tadi yang di request mau menghaturkan apa Mbak Lintang Kairul. Masih semangat ya? Masih. Luar biasa, Malang pada kayak Iya. ngalam. Ini Mas Gading gimana Mas Gading? Nggih, ngaten niki. Wong aman. Aman ya? Semoga cepat sembuh ya Mas Gading. Perhatianmu itu loh. Memberikan semangat. Ya wong lanang iki sing penting yo di apa ya carane karo wong wedok itu yang penting disemangatin tuh dan memberikan kesejukan hati. Iya, kasihan capek-capek loh Mbak, ya kan? Soalnya baru nyampe langsung pentas. Gak ada istirahatnya ya. Betul, semangat pokoknya. Ya. Menghaturkan apa lagunya yang Apa ini indah-indah? tadi? Yang mana dulu Mas? Nah, derek Dek Lintang ngajeng pun riyin. Ayang-ayang? Ayang-ayang ya. Apa sendiri? Ada request itu? Gelang alit. Oh Banyuwangen ya, umbul-umbul sama gelang alit. Bawa umbul-umbul sama gelang alit. Ya. Ini langgam-langgam aja ya Mbak Lisa. Boleh nih kita haturkan bawanya umbul-umbul nggak apa-apa. Oh, gitu. Terus nanti masuk aja ke lagunya salah satu. Oke. Ya. Membiat mayun Tambahin satu ya, Agnesia Nandasari Ya, request ayo, di tengah Mas. sini biar ada hijaunya gitu. Jadi enggak pucet ya, ada putih, ada putih. hijaunya. Nah, gitu betul. Ya. Maju ke sini.
Kuswantara Pelambyangan pelambyangan Gomelane kamasane Nusantara pelambyangan pelambyangan Gomelane kamasane Nusantara Pelambyangan sesasenenge wis tah aja takon wis perang-perang jaman turun-temurun ya wis kelakon akeh prahara tak menahi rumake biru yara make soke make tempat apa sengarane ro Lambyangan gunung-gunung romake perkoso sawah lan kembonan ero-ero make subur nguripi aja ngene lambang iro make suke make wis kalakon semine lawase iso nyuriku ditangi Sekoroyo ana pesisire Sanwasana watase wedyan ngopi balong nonton raino legi son katon nang riko Ya wis kelati wani saiki sewang-sewangan kapengen kumpul wani tapi nono dialane mendiah liya muring nang muri ngalet ring teriji aja lali tumekane pati sampun dipun pinangan Matur nuwun. terima kasih Ya. Sekalian ayang-ayang nggih, terakhir. Nah, menika wonten Mbak Oriza, sekalian bintang Kairo tadi diminta toh. Oh, nggih. Nah, ini biar Mas Gading juga menyimpan tenaganya untuk nanti menyelesaikan lakon Oh, diganti iya. sama ibu-ibu ya. Dan Mbak Oriza, Mbak Mbak Oriza. Ika sekalian maju. Oke, ayo. Ayang-ayang ya. Monggo.